para siswa? Semoga sadayapun kangge penting menika dipun turakani sampai dipun rumiyin kanthi maos basmalah sesarengan. Salajengipun wonten ing ajaran basa Jawa menika dodong to aku ngomong kok. Ya, intine dina iki dhewe sinau tembang macapat. Wah, iki tulisane ngono iki. Tradisional Jawa ingkang kareket dening guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Ana sing ngerti guru gatra, guru wilangan, guru lagu kuwi apa? Ayo. Ngerti? Guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu kuwi apa? Ana sing ngerti ra? Sebut salah siji wae apa? Dolai guru lagu. Apa? Apa ya tadi? Pengertiane. Baleni seru. Piye? Ya iki ada penjenengan. Guru apa? Guru wilangan apa guru? Sama guru gatra karo guru lagu. Lan kok liyane. Nek ora tak lanjutke sik. Urut-urutane tembang macapat critake kauripan iki kehidupan. Manungsa. Kira yo 30. Sapa jabang bayi tekane pati. Pati ki apa? Mati ya. Nah, iki tembang macapat cacahe ono. Sebutne. Siji wae, satu orang satu apa ibu. Tembang macapat. Ayo kok. Bener, siji. Pak Gambo. Apa nih? Ngerti ayo. Bareng-bareng jadi set. Nah. Kone. Wes. Mbak mau cepat mau. Wes ono. Misil. Fase kehidupan manusia. Salah satunya ini contohnya. Ojo kuwi artine ojo mati. Nek iki nek simo kese nom bener. Terus asmara dono. Dono ki asmara. Jadi pas kuwi lagi asmara. Apa asmara. Gitu ya. Terus dan lain-lain. Kuwi sesuai. Nah, dhewe wonten ing panggihan dinten menika badhe nyinami lagi banget ya Allah disini. Tembang macapat apa? Tebak. Dino iki nyinami tembang macapat apa? Dino iki nyinami tembang macapat apa? Tebak.
nembe iki. Bener, gambung. Wonten ing dinten menika sinau tembang mocopat gambung. Nah, tembang mocopat gambung. Laras belok batek. Nah. Sekap gambung ping catur. Ayo. Sekarang Mas Yusuf ya, coba dulu ya, bareng ya. 1, 2, 3. Apa mau jenenge tembang mocopat gambung. Tembang mocopat gambung. Nah, saiki delok. Nah, iki paugerane. Paugeran iki contoh ubah keterangan tembang mocopat gambung. Gambung tegese apa iki? Jumbo. Kata jumbo. Cocok sepaham jika baris kedua. Nomor piro? Kanci. Nah, tur. Oh, la, tur. Sebelum. Apa? Tegese tembung kemo. Sekar kuwi apa artine? Catur kuwi ini ono istilah catur tunggal. Buat catur warga. Ini ono keluarga duwe anak empat. Terus sinatur. Pola. Berarti nek kalian pola Duh. Kalantur tegese ora. Nah, iki mau masih gak bingung.